Apa tuh? Ayo golek cacing sik ning isor. Ning ndi? Ya ning isor. Wis kene ngomong iya sing genah. Cacing ya ning isor. Enggak. Bar udan anu. Tuh, iya udan gerimis. Ya. Muga entuk Mbak. Amin ya Allah. Ini pari banget anu yo, kayak mana ya, Pak. Iya Pak Aceh. Iya. Dul. Gugu makan wedhus ketoke anu akeh iki. Wah, akeh yo akeh suket umbu-umbuan nggon aku di omah kae. Bapak-bapak bukan anu kon ngarep kene kita akeh. Oh iya kok tak kei. Tuh. Cacingnya akeh tuh. Oh ding. Gua ada di jare. Oh siap Bang Bro. Ora ada. Cacingnya kene ya. Oh yo ada. Dan gue ada tuh siap olah ada aku iki apa ki oh iki matador Gamakoni apa malah begini marai merusak alam apa contohnya hah apa contohnya contohnya kan ini suket ini di obat ono kuwi mare piye dadak adewe kok golek pakan malah angel wedhuse dhewe keluwen cek niki ngupel ae sine gatel tuh gatel iki kelebon tatenge oh gak kok opo tekan oh piye to iki mbok malah ceglok oh kok wis ceglok ceglok yo adae iki tatemu tatenge ning kene lho iki kan suket juk saka jam 1 jam 4 ra oleh-oleh iki yo berarti ngene iki lho. Dus marai mangan ini. Padahal iki musime udan lho, suket belas ora ini. Menungso disalahne yo ora gelem gara-gara merusak alam ini. Ini iki banjir yo sing kena korbane sapa? Yo menungso neh, menungso kuwi. Suket yo mok anu saiki ngene iki jenenge pakan setek setengah hari bisa kaliren ngene. Yo. Apa yo ngene isa digoleki? Kayak sapa to ning seru mege marai enak wong golek suket ra konsentrasi ya. Jajal mot. No. Sapa kayak meke mancing suket jog jam 1 ora oleh-oleh ini alah mak embuh ubane no bro mancing ini kira oleh suket ngene iki kepruke iki pruki ben ora ya. Yo iki mancing yane nang ora iwak cacing lan tak sitok iki lho. Iso mancing ora iki? Iso, Bro. Kek tapi sekali. Aku gak kuyu kuwi. Enggak bola makan cacing. Empuk gandoling ngene iki ya apa gelem mangan patute ning jaba.
Lah piye? Yo ngene gugul sih. Ganti sih. Mangan cacing ra iso. Ndok jere kaya apa? Ngene iki lho patote ketok iki lho. Ben iwak iki. Oh, iwak sih. Pakan cacing kok tak coba jabu kok. Oh. Bocah mangan cacing ra iso. Diiti aja mancing tok isone. Lebokne lalu diparakne munggah patute didelikne. Ngono lho, ngerti? Malah ndlongo turu ya iki. Ngerti dol. Iki. Bojo badan kali aku muga-muga ora iwak rezeki kena ngamuk bengi. Yo didol. Wah, ngene lho. Bis jare. Oh. Coba jabuku kemandipal. Oh, sudah dulu. Ora entuk kudu wae. Dijare tak coba dulu nih. Njang coba jabu. Coba jabu. Muga-muga wah, malah wonge tak tengok kuwi. Dono malah wong nggo idoni. Kowe tak idol. Bocah sirah gedol ngawur ambune enak ini. Masa? Ngomong ngene. Wae wedi ngono. Sampe banget gono. Kali pacingku. Wong calono oleh iwak engko. Wah. Mancing oleh-oleh. Iki kesel kabeh aku. Nek dhuwur ke sapa? Iwak ra gelem mangan. Nguncali apa dhuwur ke? Sapa sing nguncali? Sapa sing nguncali? Banyu. Kon dhuwur lho. Sapa sing nguncali? Hei, wah. Hei. Ki sapa iki? Kon sapa dul? Hah? Ki sapa dul? Terane gesek-gesek dul. Hei, wah. Sapa dul? Dul. Hei, wah. Sapa dul? Sama muncul ya. Dul. Apa? Apa? Dul. Aku bikin apa? No. Mati ora? Ora dol. Yo. Aku wedi aku ae ndang mlayu. Apa kan? Kok berbanyu nih? Ayo mulai. Ayo mesti aku mesti. Apa kan? Virus. Apa? Virus BLN. Wah, ngegen wah. Kok padahal menular kok.